apa hati asuka asa sarana eti aparot ati seroto ati ujir parot apa gomriki aja jogetan Monggo bae, panjine wis dalu, minggah datang pagelaran. Yo, abae wakil, nggih, mboten napa-napa. Monggo. Aa, telu ae wis rene abae. Aku nek ning sor, ndak apa-apa, Mbak. Wakil aku ora gitu. Nek loro, ayo, Mbak. Iyalah, wis dikongkon telu dah tak arepe mudun neh. Kang Mas, ngapunten, foto nyocok nang sini. Thank you.
Terima kasih matur sembah nuwun dumateng Abah Sugat